langsung seret. Ini sakit Kak. Pen latihan silat olah akal. Tak uruk iki yo. Memahami iki deloken. Apa bacaan iki? Dimensi akal pikiran ya. Nang di dimensi akal pikiran. Gak ketok sih. Tapi ono sih nang kene. Contohnya koyo pen masih iki. Masih iki sik yo. Saiki merem. Bayangno gambar nang papan iki. Ono tak gak dian? Nah, iku dimensi akal pikiran. Ono kan nang kono. Nah, saiki ngene. Kan pen ngene ya, kok pen hindari iki ya. Pen hindari. Seret. Nah, iki kan pen iso menghindar. Pen iso menghindar pen nang jero pikiran pen apa? Senang, sedih, tak biasa hai. Biasa kan? Mergo pen iso menghindar. Ngerti? Nah, iku nek nang dimensi akal pikiran pen iki isine 0 ya, kosong. Ngerti? Mergo pen biasa hai ku mang lho. Ngerti sih? Saya berdiri. Anggap aja tak serang ini ya. Langsung seret. Ini. Ya apa pen? Sakit tak Kak? Pen cara gak iso membalas pen ya apa perasaan pen apa? Biasa hai senang tak sedih? Sedih kudu marah kan? Nah, pas pen posisi keserang, pen gak iso membalas iku mang. Iki nang kene pen energi negatif nih. Gampangan iki ono balon. Kok pikiran pen iki lho, tuk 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 gini ya. Iki metu balon kecil gini. Seret. Balon kecil itu energi negatif pen iku mang. Ngerti? Pen duwe energi negatif sakmene. Iya to kok kemarahan pen iku mang. Ngerti? Saiki berdiri maneh iku mang. Misalnya pen nyerang ayah ndang, pen pengen membalas iki. Misalnya pen pengen membalas iku mang ndang. Sembarang. Seret terus tak del. Nah, kena ping pindho pen. Pen gak sida senang kan? Tambah apa maneh nanti? Nah, tambah marah, balon pen tambah gede. Tambah gede iki balonnya. Misalnya tak sewerang maneh jeret ya apa? Tambah gede maneh. Nah, tambah gede ini balon energi negatif pen iki mang. Goro-goro pen lapo? Gak iso membela diri kan? Gak iso membalas akhirnya marah. Nah, saiki ya apa carane balon pen iso hilang? Iki balon negatif loh. Balon negatif iku dadi elek nang pikiran pen-pen dadi pendendam. Ya apa carane ngilangi iki?